Ora enek no atine wong saiki niku duwe rasa welas asih. Ya, akhir zaman niku wong niku wis padha acuh tak acuh. Lah gagas sapa? Wis karek nguwi tok sing diucapno bolak-balik gagas sapa? Ngopeni sapa? Lah kuwi akhir zaman iki ngono kuwi. Ya ta? Saling serang. Enek wong njaluk tulung ngene tanggane lah wong kaya kowe kok tulungi. Model-model kaya ngono kuwi akhir zaman. Kuwi atine ngono kuwi syai'un wa qulubuhum syai'un min rahmat. Atine ku ora duweni sifat rahmat, ora duwe welas asih, tanda-tanda akhir zaman. Nek jenengan wis gak duweni sifat welas asih, nah iki berarti salah satu tanda akhir zaman wis metu. Ya. Safakuna kang podo ahli nglalekake kabeh lidimai maring pira-pira geteh. Layar gobuna tur ora gedeng sapa kaum anil qabihi saking perkara kang ala. Loh, akhir zaman juga akan keluar wong niku menganggap maksiat niku sebagai hal-hal sing biasa. Wong ngombe misalnya lah biasa, gawene ngombe, ngono kuwi lho, gawe jamu. Nah, dia menganggap maksiat ngoten niku biasa. Niku akhir-akhir zaman ini kados ngoten niku. Maksiat-maksiat dan lain sebagainya itu dianggap biasa. Ya, perkara sing elek itu ya dianggap biasa. Insya yaktahum lamun ngiring sira hum ing kaum qarrabuka mongko marek sapa kaum ka ing sira. Lho, iki terjadi. Kok enek wong misalnya dalam satu lah ya sampean anut karo wong iki mang dalam hal elek. Nah, misalnya aku dijak karo Mas Umam mbok elek ngono. Tak turuti. Kuwi dhek karo aku iki cocok. Nah, pasti akhirnya. Tapi ketika aku ngerti nek kuwi elek, ya. Contohnya dalam hal apa kaya pemerintahan kan ya ngono kadang. Pokoknya ngger sing sitok ki kok ora nurut karo atasan, wis ora ngarah dibaleni. Ora ngarah dibaleni. Wis ngaduh teko aku. Ora kok pemerintahan tok, dalam hal apapun pertemanan ya ngono. Ngaji yang ngono, padha wae. Nah, kuwi akhir zaman. Dhek nek elek tambah dikancani, dhek nek membenarkan tambah ora dikancani. Wis enek ya iki. Sakeh ya. Ketoke kok modele kok ya wis enek benih-benih akhir zaman modele wis. Ya. Wis, wa in tawannaita lan lamun ngadoh sira anhum saking kaum igtabuka mongko ngrasani sapa kaum ka ing sira. Tuh. Pokoke ngoten niku mang. Nek sampean ora manut, nek sampean ora wis tutup mulut ya. Wis gak usah kondo-kondo wis awake dhewe padha oleh dosane ya padha. Nah. Kuwi dikancani, tapi nek sampean kowar-kowar iki tidak semestinya ini sesuai SOP tidak seperti ini lah. Sampean video orang arah kanggu. Ya. Ngarah kanggo. Wa in amantahum wa in amintahum lan lamun mercaya sira hum ing kaum khonu iku padha cidra sapa kaum ka ing sira. Lho, sampean kei tugas wong. Nah, sampean kei amanah wong. Yo engko golekno ki ya. Contone misale. Nggih, Mas. Ya. Delalah kula suwe. Tapi nek wong supe ya ora kena dihukumi. Ketika dia diberi amanat, yo kengko bocah-bocah coto yo, ya. Konaan coto kabeh yo, dalah dia ora ditoto, tambah digedolanan. Ya. Dijak dolanan ora kok tambah dijak apik. Nah, ketika dia diberikan amanah gak dilaksanakan, makanya penting nggih. Bolak-balik tak sampekno kok enek wong titip salam nok sampean niku hukume kudu disampekno. Ya. Aku titip salam yo kanggo Pak E. Kuwi kudu kok titip tenan.
Salam niku ibarat apa sebagai doa keselamatan. Nek sampean ora mbok titipno, nek ora mbok salamno, ya sampean oleh dosa. Nah, makanya trio mbok titipi salam kanggo mbake sing pondok Pinang kono ya kudu mbok sampaikno. Nggih. Ya to kan biasanya kan dhek ger foto langsung nok kono kuwi. Makanya salam niku penting. Sampean niku nek enten nek dititipi salam wong disampaikno. Piye Kak? Ya ngaten nggih. Salam niku penting, nggih. Salam niku penting. Mendoakan keselamatan. Nah, wae ditungakno ya kudu bales tungakno. Nah, makanya kadang sampean dolan nok mae tanggane sampean utawa dulure sampean sing omahe waduh, engko salam pake ya. Kandakno pake, salam pake. Urane ora iso dolan rono lah. Kuwi kudu mbok sampekno. Pak, jenengan mang oleh salam teko Pak D. Salame ngene. Salame kon cepet-cepet nyaur utang. Kuwi yo salam nggih. Pentingnya salam ngoten niku wau. Nek iso kudu disampekno. Niku termasuk amanah. Latihane yo ngoten-ngoten niku. Wes bismillahirrahmanirrahim. Akhir zaman niku akeh wong dikai amanat tapi padha khonu, padha blenjani, padha cidra, padha ora patek nggatekno amanah. Sibayanuhum utawi pira-pira anake kaum gharimuna iku padha utang kabeh. Bocah cilik-cilik saiki padha wis senengane top upan kabeh. Iya to. Wis akhir zaman tenan. Padha apa top up ya. Iya ya. Padha isi ngono kuwi lho digawe apa jenenge? Apa Mas? Main ML dan lain sebagainya niku bocah cilik-cilik saiki kan ngoten niku. Nah, dia disangoni pakane kor sedina 10.000 padahal top up-e sak B niku kudune pira? 7.000. Sudah 5. Nah, lah kaya kurang akeh duwike. Utang. Utang trioto yo utang pulsa. Sing kuwi lho, sing bangkrut ta wong badhe kok 2.000 ya utange pulsa wis pirang-pirang dina. Kuwi ya sapa ya aku dhewe ya iya. Lho. Nggih, bocah cilik-cilik akhir zaman niku padha seneng gharimuna iku wong kang padha utang. Artinya ya ngono kuwi mang. Ya, padha golek top up, golek isi top up niku mang, ya. Padahal sangune sekolah sampai dalu niku paling akeh 20.000 cah sekolah. Ya. Paling akeh 20.000 sampai selawe lah, sak bensine, sak mangane. Ya, tapi kok regane jeri 5 lah kurangane melok sapa. Kok ya, kok nek duit tak bayari sesuk paling nak tak no ya toh. Makanya ceritanya wis akeh to ya denane wis dibahas ngono kok enek sing main-main ngoten niku ternyata ya kur tebiduk kabeh. Pun nggih. Akhir zaman bakal enek bocah cilik niku wis wani utang. Utang pira tak utangi ngono biasane Mas Umam ya toh. Dhuwitmu pira? Nah, aku ora duwe nek dhuwit transfer kudune cash ngono kuwi mang to. Wasubanuhum utawi pira-pira pemudane kaum syatiruna iku pira-pira wong kang ahli nyopet. Ahli nyopet wis padha artine ya mencuri. Cah nom-nom bajing loncat dan lain sebagainya kaya ngono kuwi lho. Kuwi akhir-akhir zaman iki sing dawuh sinten Kanjeng Nabi. Ya, dawuh Kanjeng Nabi niki. Padahal zaman biyen ya urung akhir zaman biyen ya zaman biyen wis akhir zaman terus ya iki lah kok kedadian wasuyukhuhum utawi pira-pira wong tuane kaum fajiruna iku padha lacut kabeh wong tuwek-tuwek saiki wis padha mblarah kabeh ya toh layak muruna ora perintah sapa kaum bil ma'rufi kelawan kebagusan walayan haunalan ora nyegah sapa kaum anil mungkari saking perkara kang mungkar. Saiki wong tuwek-tuwek padha kalah mbek anak-anake. Wong tuwek-tuwek saiki padha ora nek wani nyeneni anake. Padahal
seorang anak niku butuh bimbingan, butuh dikandani. Makanya kula miris sama nek delok no IG, no TikTok dan lain sebagainya enek bocah mateni pakane. Perkara njaluk duit, perkara njaluk nukok nopo kan sing kejadian sing 1 bulan terakhir niki kan wonten daerah ndi niku. Enek cah lanang mateni pakane. Ya, perkarane ya ngono cekcok dhek. Niku nek mboten dibentengi mulai sejak kecil. Nek gak dikandani diureki kupinge. Kadang wong tua niki yo gregeto. Artine gregeto kuwi ngomong ae wong tua nek ngomong gregeto niku tapi delok anak-anake niku wis jelas mesti ketoto. Tapi wong tua kok mau meneng ae, anut ae. Kuwi yo anake yo blah-blah ngono jenenge kalikan cara ngono. Ya toh. Ulang pisan ngene kok iso. Nah. Tenan niku, sampean delok sekitare sampean teliti. Ya. Sampean ora usah bahas apa-apa, bahas awake dhewe karo ndelok kiwa tengene dipelajari. Kok enek wong tua kalah karo anak niku ya gak cocok. Gak tepak niku. Artine kalah ki ora kok kudu ngalah terus mboten. Ya kudu sampean kei pengertian, kei apa ilmu pengetahuan le kudu ngene wae aja ngono. Nduk, kowe nek metu bengi terus ki disawang wong ki kleru saru. Lho, ngono lho. Kuwi jenenge wong tua sing mempunyai apa jenenge duwe keinginan ya'muruna bil ma'ruf, yaiku perintah kepada hal-hal sing kebagusan. Nah, ora kok tambah sing timbeno wae. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa i'tizazu bihim utawi meneng-meneng kelawan kaum dzulun iku ino wa talabulan nuprih ma ing barang fi aidihim tetep ing dalem pira-pira tangane kaum faqrun iku fakir. Jadi kok enek wong jaluk iki mang ya terhadap wong-wong sing wong tua suyuhuhum fajirun iki mang dawuh Kanjeng Nabi aja dijaluki ya ben kuwi wong ino. Al hukmu utawi hukum fihim ing dalem kaum bid'atun iku bid'ah. Hukum niku diarani bid'ah. Wa bid'atun utawi bid'ah fihim ing dalem kaum sunnatun iku dadi kesunahan. Iki kualik-kualik kabeh ya. Sing misale dadi hukum sing pasti niku tambah di ora oleh iki jenenge bid'ah ngene iki. Jaman Kanjeng Nabi wis ora enek ngene iki. Lah sing bid'ah ngoten niku dianggap sunnah. Lho, kualik-kualik kabeh nggih. Akhir zaman niku akeh wong kualik. Ya. Akeh wong molak-malik niku akhir zaman.